iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya apa ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai ya. Lah kok santai ngopo? Ha sementing wong guyu selesai. Loh, aku sing tak pikiri gur siji Mas. Loh, apa? Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Ya. Nah, terus masyarakat Ya. kabeh ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki Adela. lho repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho, kok Pamane nek panggung orkes dhuwur lho Pak Kangko madhep. mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono to, Wi? Bareng. Piye Terus pamane? piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana dangdute, Ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono piye? Oh kolaborasi. Heeh. Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Loh, lah kowe tenan apa ora lho, Men? Enak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to.